Esuk awan neng omah wis ora krasan keluyuran goleki sing tak sayang mubeng-mubeng mider anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi
Sesarengan muda laras. Oh, oh, oh. Asik duet. Maju no, maju no. Oce, dilebet kayak ke TikTok ya. Wong ayu sing tak tresnani dina wengi sing tak rinti. Lho ora ana aplikasi ini ta. Aku ora bisa lali mong sliramu amarjaning ati Senadyan sepisan ketemu nanging gedhe ning rasa tresnaku
Sampun, Pak. Jenenge wis Ya. Masuk, Mas. Suwindu suwe lawase kowe lunga ora pamitaku Pamit yo karepmu, ora pamit yo karepmu. duwa ayu pepujanku ati susah mung kangen sliramu Sini, Mas. Rino kita hati-hati aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari yo sira sing bisa nambani Hai ngono lho, Mas. hae ngono lho Dik. Nah, ya ngono to. Ayo Mas Masuk. Suwindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku aduh wong ayu pepujanku susah mung kangen sliramu Singkatnya. Rino kita hati-hati aku tetep nunggu kowe bali ra bisa mari ya mung sira sing bisa nambani hae ngono lho Hai.
ente adem tresno beban ya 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 saiki wis kepetun tanpa kabar kepiye wartane aku tansah antu-antu liya dina muga bisa ketemu bibar niki mengke menika saking bapak-bapak pejoget Kangmas pejoget ngersake babakan permanuan menembake ya. Panyuwun kumreng sliramu rungokno tangise ati iki lewat angin wanci dalu aku nitip salam tresno jroning ati matur sembah nuwun medhen ya yo oi oi oi
pikir ora rumangsa udan deres ing mangsa ketiga rondo teles tansah ketok ing mata lara prana disutek ora tumomo lara kangen ditamoni kok malah nemen lara rindu dicaponi kok malah ngeluh yen aku dadi bojomu turu jam 7 ketok-ketok ana dadamu turu jam 8 ketok-ketokan irungmu turu jam 9 ketok-ketokan hidupmu turu jam 1 warung guling tak kelone Sampun apa malih? Mas Waloyo. Oktober. Tadi mancing mriki. Iki masalah ngeten. Masa apa kabeh lelakonku kowe tega nglarani batenku urip tansah kaya ngene omah-omah ra ono teteme hatiku tansah nelongso udan nangis sat-sat saben dina tak pilih tak tresnani orang ngomong hai sangat pusing nangis atiku nangis melongso yen kelingan atiku mbok gawe lara nangis atiku nangis kesiksa ninggal aku ngabotke karo wong liya Lilo aku kudu lilo lilo ngerti satu mulia uripku wis mulia kok nyaili hatiku kesiksa nang ngendi nggonku goleki pot-pote aku pengen ketemu najan adoh tak parani mung nuruti karepe ati bareng saiki ketemu
dilebetke kula napa jenengan? Oh, mboten sareng ta, Pak? Oke. Kata-kata hari ini Mas Waloyo. Mbuh suwung. Urung mikir. Wong urip kuwi kuncine sabar, Bersyukur. sabar, sabar. Jahe susu rokoke Surya. Apa kuwi? Sabar. Sabar. Kaya ngene lelaku bisa yen pancen ditinggalake gawe gelo ati salawase matur nuwun. Yo. Muda laras lho iki. Anenan ho. Oe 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 oe. Muda laras sope nyanyi Indonesia. Masuk. Yen lewat aku ke
sampean wis rada gayeng. Cerotok merasuk. Rada mau meh to iki wis rada. Cedatan sajrone ati. Aku kowe dadi karma perkara kubuk asmara. Acara ini dipersembahkan oleh Wakiti dan Waluyo. Muda laras karawitannya Indonesia. Cah loro iki cah kembar. Andane lagunya apa iki? Iyo. Karene joget. Bege, Mas Daniel rene jogete yo.
Laras gong. Waru-waru dayang ya mas dayang neng pinggir kali ayo kinclong kowe tansah tak tresnani ngetan bali kulon tresno mutenan apa monggunyan wayu-waru dayang ya mas dayang neng pinggir kalen dulu neng mau saiki kok ngajak balik timun sigarane ayo bangun rumenakane waru-waru dayang ya mas dayang neng pinggir manggis ayo kinclong tak sawang kok tambah manis ayo yo parian Pak Sati Timun sikarane ayo nyabun kagungane apa kuwi awak waru-waru dayang ya mas dayang neng pinggir kali ayo kinclong kowe tansah tak tresnani bal-balan kasih biru aja ditiru ayo ye waru-waru dayang ya mas dayang neng pinggir warung ayo kinclong tak sawang kok tambah ayu Mas Yatno parian Kemae dadi randang narung anak. ayo ya waru-waru dayang ya mas dayang neng pinggir kali ayo kinclong kowe tansah tak sayangi jupuk pacul dinggo dange tiwas ucul anake ngilir oh ala-ala waru-waru dayang mas dayang neng pinggir kalen dulu neng gak mau saiki kok ngajak balen ngetan bali kulon apa sedyane kelakon yo Yo. Mbak Yunita Mbak Ibu yo Yunita ya hari janjine dina minggu sing tak tunggu
Bos Yatno, Bos Parno. Nggih. Mengke niki nyawere dhuwit apa nyawer rambak apa nyawer kulit? Kulit. Hah? Sapi, Mas. Oh. Kan nyedak bos iki. Rasa diitung, dadak ditata ya nyapa, wis ndang dilungne wae. Panjer sik. Cedhek dewa. Janjane kuwe paguyuban kerupuk kulit sapi sumber urip Jumanto. Kampung iki sentra kerajinan kerupuk kulit jen. Mbah Warno B. Mbah Warno. Bakangsim. Mbah Warno wis nyawer ping pirang-pirang. Anu Mbah Warno niki wau wis nyawer akeh banget kok. Kok jenengan mboten nyawer to, Bos? Oh santai. Jan-jane kowe nengan.
anggonku tresno ora ngopo aku iki anggone tresno ning nyatane sliramu nglarani ati tatu ora bisa disakiti Pripati iki wis ra iso digedheke yen to weruh sliramu jejer dhewe andung tresno umbar nafsune asmara lali aku yen to nyending wanita liya wis milih tresno aku apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali jo gawe kelane rasa tresno sliramu rapi sanjaka wis milih tresno aku apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone bali bola sliramu larani ati rasa tresno rabi sanjaka sing tak suwun ya priya eling manang Iha. lan sasumane Andung tresno. bola bali bola bali kok aja nglarani ati muda laras roiler sound system yo oh oh kurang ngombo aku iki angenku tresno kurang opo aku iki anggone tresno ning nyatane sliramu nglarani ati yati tatu ora bisa ditambani pripati iki wis ra iso digedheke yen to terus diramu jejer dhewe andung tresno ngumbar nafsune asmara lali aku lali aku yen to nyanding wanita liya Bali bola jogawe kelane rasa rasa tresno sliramu rapi sanjaka
Jaluk